Para pamirsa jalaran kawontenan Siti sampun garing, kadang tani ingkang nindakaken budidaya kacang brol ing Kapanewon Saptosari Gunung Kidul nemai kasisahan nalika badhe manen. Tanaman kacang sisah dipun bedol saengga kedah dipun telesi langkung rumiyin. Beo ingkang dipun dalaken dening kadang tani ing mangsa panen kacang brol wekdal sakmenika badhe saya ageng. Kadang tani saking dusun Pule Kalurahan Ngloro Saptosari kedah nelesi lahanipun langkung rumiyin sadaringipun manen kacang brolipun. Wekdal sakmenika kawontenaning Siti ing laladan menika sampun garing lan dados atos, jalaran sampun dangu mboten kasiram toyo jawah. Nardi Utomo sawenih kadang tani ngakeni bilih nelesi lahan badhe gampilaken nalika mbedol taneman kacang. Menawi ing kawontenan Siti tasih garing, mboten sedaya woh kacang saged kabedol. Saperangan ageng keporo tasih wonten Siti. Kawontenan ingkang mekaten menika ndayani pedamelanipun kadang tani saya kathah, jalaran kedah ngeduk setunggal mboko setunggal kacangipun. Ing kawontenan lahan ingkang teles sak sampunipun dipun siram damel langkung gampil nalika mbedoli wit kacang. Ing salebeting nyiram lahan katindakaken sadèrèngipun dipun panen lan ing salebeting nyirami lahan menika ngginakaken toya saking PDAM saéngga temtunipun badhe nambah bio. Dadi 50% ketinggal. Oh. 50% ketinggal. Dia terpaksa niki nggih. Terpaksa nggih disiram soalnya mending to Mas nek tuku bau nggih mahal. Nggih. Nggih. Mboten cocok niki janjane Pak Tani niki mboten cocok nek kula tuku bau kula nggih badil kula nggih ngeten niki mboten cocok regane niki mboten cocok nek trimo kula biayai dhewe. Ing salebeting nyirami lahan taneman kacang menika saged tumados ingkang pinten-pinten dinten gumantung kalian wiyaring lahan gadhanipun kadang tani. Ing sak tengahing curah hujan ingkang andhap Nardi ngakeni bilih asiling panen kacang kapetang langkung sae. Mekaten palaporanipun Setia Budi saking Gunung Kidul.